Aduh, piye iki pensilku kok ilang sih? Ngomongnya tak ada tas loh. Ra, aja rame dhewe to. Aku lagi ngapalke rumus iki. Lah aku panik sih, makanya aku ra ndek pensil piye? Coba boleh ini sak tas meneh. Enggak mau ini. Iya mau. Kak, iki nggo pensilku wae. Ah, serius, Nok? Iya, aku nggo loro kok. Ya ampun, makasih banget ya, Nok. Makanya, aku lagi jadi dari aku makan. Yandi, kowe nggo pulpen double ora? Lah pulpenmu nyandi. Iki pulpenku macet lho, tak nggore ora iso iki. Aduh. Nyo, tak silai hiji. Matur suwun Yandi, kowe penyelamatku. Hilang awas ya. Oke. Yandi, aku takok oleh ora? Boleh kok. Tipe nggo ora? Halah, bawoi jane sekolah bawa apa? Kelalen. Ya Allah, aku kendaraan dia ya. Ya. Iki sih. Filosen Pak. Filosen Aku wis tengah. Ayo cah, cepet lu wis rapi. Boleh disimpen ta? Wes aja nek sama meneh. Ya, Pak Guru wis arep teko kae lho, kowe malah sik ngoro. Nyoba main lancar kok. Wis.